Ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Kaping papat, ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu Ilahi. Muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu Ilahi. Alamate anak soleh iku papat, bakdane mukmin anut ing syariat, kang dihin lisane alus ngendikane, kapindo mulya ring wong tuane. Ya Rasulullah, salamullah ya Kaping telu, asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu, asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat, ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Kaping papat, ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu Ilahi. Muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu Ilahi. Alhamdulillahirabbil alamin, minangka mukadimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya, Pak, iya. Ya karo tetembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra, mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin ya rabbal alamin. Neng Kediri dinane Jemuah, kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya. Neng Kediri golek sayur, muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Neng Kediri golek cengkeh, muga-muga wong Kemiri rejekine akeh. Tuku bolu jerone ireng, terus sinden wolu meteng bareng. Ya aja sasi rame kok ya. Sembah nuwun ingkang tanpa upama, ora ngira babar pisan lho, Nduk, tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur piyayi Kemiri, Pak Lurah barang panitia perangkat ki wis lali karo awake dhewe. Iya, jebul isih kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya, Sing patut diacungi jempol ki ing bab kerukunane gotong royong samat sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, carike ya urunan, ewadene ana kurange 20 juta sing nutup Pak Lurah. Wah, semono. Kaya ngono kuwi. Kuwi lek ora piyayi semangat apa enek to, Nduk, nganti kaya ngono kuwi. Tur sing menang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Ini ya kabeh para warga masyarakat. Mila matur nuwun dumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon awit katresnanipun dumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical, malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Tur ya mesti tumplek-blek ning lapangan ya ngene iki 2 taun kepungkur ya, Mak. Temenanan. Lapangan iki menjadi lautan manusia kaya mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung piyayi kakung, ning ripalungguhan iki sawangan piyayi putri, ibu-ibu ki do kepareng mirsani wayang. Tur ya le lenggah mesti njaluk nggon ngarep dhewe. Ya, Ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok iki ning endi-endi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku foto iki gur pisan. Parendene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya to. Kaya ngono kuwi. Melih Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Ngeten Pak Dalang, selfie Pak Dalang. Rumasane dalang rene iki butuhe mayang jak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mak. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dumateng sedaya para warga masyarakat. Babil khusus dumateng Bapak Kades dua periode, Bapak Nurdianto SP. Piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa, lembah manah alus ya kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi elok tenan yen Pak Lurah ki. Wis kaya ngono kuwi anggene kerangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae, waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula ora aneh ramokal dua periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung dua periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa tiga periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta ngono, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Iya, Sawangan Pak Lurah ya mbak guyang-guyu ngene jan-jane entek ya akeh. Iya to. Daleme kae nggen ngarepan kae sawangan nganti ora kober ngecat. Ha iya kaya ngono kuwi. Mergo nggih labuh karo desa ya, Mak. Nganti kaya ngono kuwi. Wis pokoke ora lokak saya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo empat dukuh saka kerajaan, dipandhegani karo Pak Triyadi, terus saka Tumpuk Pak Kateni, saka Bandil Pak Pujiono, saka Plosorejo Pak Sunardianto. Ya, ketua panitia. Ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Carik. Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lah iki Pak Sumanto karo Pak Suhar. Ya, kaya ngono kuwi. Ya. Tur kegiatan digelar ora mung wayang tok. Kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan ketua panitia sore mau, ana muslimatan, ana simaan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Marasari, Mbah Sodrana karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya, ngono kuwi. Sing nyatane iso lestari nganti tekan ripalungguhan iki. Iya, Mak, iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, Bu Lurah lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya 2 taun kepungkur ngerti lamun to dalang sinden sak yagane iki senengane sate gule. Iya to. Satene iki ya empuk, bumbune ya maknyus tenan, ndelalah duduhe ya panas. Iya. Kanca-kanca pengrawit, walah temenanan, rindik suna ginitik. Iya. Imbah imbuh, imbah imbuh, sinden ya do imbuh, kocapo bareng dalange mung kari duduh tok, Nduk. Dadi apa irus tak ubengne seser ora enek apa-apane wisan. Ha iya, ning penting lak ya wis malah ngono kuwi malah tandha tresna. Kowe iki awakmu yen lemu ngene aja kakean kolesterol. Ora kok, meneng jero malah dicawisi karo panitia luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iya. Elok temenanan. Muga-muga kerukunan, rasa panunggal, rasa persatuan dan kesatuan, guyub rukun gotong royong iki tetep lestari ana ning Desa Kemiri nganti kapan wae, ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gawe ya saya mempeng, pikirane dadi padang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reog Singa Budaya made in saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Pokoke kene iki desa yang berbudaya, Mak. Pancen bener. Mula ri palungguhan iki minangka salam pambuka, gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane sinom parijata kunjuk dumateng para sepuh, adi sepuh lan para pinisepuh ngono. Sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh, Bu Kesi. Men ngaturake nggih tamba sayah dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono, wabil khusus dumateng Pak Lurah ya, Mak. Kaya ngono kuwi, Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo, Bu Kesi Rahayu. Lan salate zakat. Mengkono. Nuwun pangapura. Sing sayo-sayo Matur sembah nuwun. Iki uga ana bintang tamune, Nok. Iya apa? Heeh. Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumar Bagyo Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa, saiki genti rasa ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya, heeh. Iya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumar Bagyo Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate, men kiprah blendrong. Ya apa? Heeh. Sing adate Pak Gareng li kiprah gagahan ki ijen men ana warna yang lain, tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan tari ISI Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo Mas, blendrongipun dados. Ya Pak. Tepuk tangan yang meriah, luar biasa ini. Oke. Pripun, sampun terang dereng kriku? Nun? Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun, Mas Gareng? Nggih, niki sik sik. Niki kajenge ketok, kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki, cetha. Cetha. Nggih, nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih, alhamdulillah, puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong nyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih, ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih, hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah, telu ki napa genep malah ganjil no niku? Lho, nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe ki ping 3. Nggih. Ora angka ganep, ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Bener. Nah, Saya-saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun dua periode, insyaallah. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk tiga periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah, menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3, ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngaten nggih, ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Maksa plesetan sampean iki ora. Iki dadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah, luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda tahun sing kepungkur, 2 tahun kepungkur. Leres. Wah, aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duwite ya wis entek tak nggo mantu. Iya. Mosok mantu entek, kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu, angger ketoke sepi job mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawaitu ibadah. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah, Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata, memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdian apa Nurdianto? Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. K ki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. E. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M, masyarakate guyub rukun. I. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. R. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I. Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, ini meksa katut jenengan kuwi ora. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Nek ya ora apa-apa, wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Nggih. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak, Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat lima huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. A, akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine kades. Ki Pak Nurdianto ki kuwi. Heeh. Iki memang tak lem-lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Teko dok wis disuguhi gule karo sate. Enak toh? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya meksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edan no, suguhan no. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia Kemiri kok njur tekan omah didol. Lah wis yen aku butuh dit tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tamba kangen Mas. Nggih, ning ora mandek teko semene lho Mas Gareng. Bape? Desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Ha-ha. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je. Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian, lha iki. Nggih. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Ngan nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora? Ora ngincim piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kok sik to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa eneng kok bersih camat ora eneng? Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Loh, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Engko lek urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing anu sing matur anu warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane anu Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarake teng pundi to? Pak, pitados mboten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Ning mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng Pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing KW. Senenge sing original nggih Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai, kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Dadi yen aku ngene iki, yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek lek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya, kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ngelmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni, iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan Nyuwun haji? sewu, kula cerita riyin nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu gareng teng wong liya niku nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disilihi sajadah guraku, dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu nggo. Banyak jamaah di situ, kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen, nun sewu, aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ihram ngene, jenengan nggih raine nggih putih ngoten niku? Yen raine ora putih, Terus? ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, dadi jangan ngene lho, Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah, telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Lho, ngene tak rewangi kok ngene iki nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji, nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mek mak-mek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji, kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepuh jenengan, pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar Ora dhisik jenengan. otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, enomo ya entuk. Oh, ngono. Heeh. Kari kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Lho, daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lha mbuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Gene ya wedi karo bojone. Ora, kabeh ki rejeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Oh. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyayi kene, aku nggumun ya. Apa? Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho, piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan Suwun melihat body. Lah terus? Lihatlah. Di balik bodi itu ada kelebihan apa? Oh, ngono. Iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling paling ora lah ya gajih, sandung lamur, tetelan. Wong Pancen imut-imut niku. Imut. Monggo dayohe teko, monggo Mbak Titin jumeneng ya.